Ayo.
Pak Kemis. Hae Pak Kemis. Lanjut pokoknya. Ayo. Tak rewangi lara. Di mana-mana rasaku ora ana liya kancana sapa Prima Suara Prima Suara. bablaske kapilut. Nah, mungkin terus wonten kedanan, wonten selendang sutra kuning. Setengah pokok sawiji diaturke sinarengan kadang-kadang Prima Suara. Spesial ya
kedanan Dek Enggi. Kowe cicing. Heeh, kedanan spesial juragane bakso iki. Sugeng rawuh Pak Joko saking Cikarang, lenggah ning ndi ki mau. Ten pundi wau Mas? Mas Setu. Alhamdulillah nggih mengke sasa mengrapi dahar nyawiji kalian Prima Suara. Monggo, Cok. Ula sawah ya. Ula sawah. Ula sawah Spesial pasukan Badhe Kuning kedanan. Asik. Sugeng rawuh Mas Jawir. Kanca dhewe asik. Ala katir-tir. Sapa sing ora kedanan mripate. Lalang-lalang, awe-awe. Membuka rasa hatiku yen anyawa esok lan guyubmu. Aku kedanan rino wengi mung tansah elingan kedanan geya ibarate kodhok kayu lintang. Sapa sing kedanan? Aku edanan kowe iki padha karo kodhok kayu lintang ora bakal kelakon. Wong ayu aku ya biasa. Yo rasa. Lah mulane aku ya saiki ngrumangsani. Nah, tahu diri yo. Oke, baik. Ula Eh, keling aku kok gur ula wae to. kowe bolak-balik senengamu ula wae lho. Yo. Dintekke kok ya Tak rewangi Slow. pamri geni pamri. Badas ki selendang sutra kuning Mas. Spesial kanggo Mbak Siro. Yo mung kowe priya tak tresnani.
Sing nomor 1 ki Pak Haji Kemis, nomor 2 Mbak Jadul, nomor 3 Pak Eswandi. Mas ayo Mas temenin Bapak. Yo. Bantengan bergoyang asik.
Kene malah maju. Kene maju kono mundur. Oh ngono. Nek kono mundur to, nek kene maju malah. Aja lali pawale. Sakjroning atiku Nalika sliramu tak suwun rino lan wengi muga-muga Gusti ngijabahi sok kapan anggonmu bali bisa kumpul kaya doeng uni. Ana mau nginceng-nginceng panjenengan lho, Dek. Ayo, hae. Hae. Ayo. Hae. Wes pokoke diteni. Tekan engko. Teni pokoke yo nganti hae yo sur. Ngono. Lah, jan gantenge nek ngene iki rek. Nek jipuk dhewe tak jipuk kabeh lho. Nah. Hae. Nah, hae ini ping pira? Hae, siji tok. Pon setunggal tok. Ora rampung. So. Aja lali pawale. Matur sembah nuwun. Jan iki mbacane